Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lur, kabare, moga sehat kabeh yo. Dino iki arep nyomber lur. Jomberane ya simpel-simpel anae. Iki enek cetan kumbah. Iki jomberan ya cemple sak babon-babone. Ditaker sik lur. Ning kene cetem murah lur, dadi ya ke cetem ae sing paling penak golekane. Iki tak tambahi pola titik-titik ya ben tambah seneng. Jane cetem tok seneng lur. Wedhus kuwi. Nah, nyomber serasa kakeh lur. Titik-titik teng sedina ping pindho. Soale ning kene ijoan akeh lur. Dadi ya memanfaatkan hijauan. Ini comboran sing hemat biaya, tapi untuk pertumbuhan kambing menurutku ya apik lur. Biasanya tak tambahi kelaper jagung lur lah enek, tapi kio nggak enek tadi ya wis kena luru tok iki. Yo, langsung dipakak nih. Sangat lahap sekali loh. Ini yang cemple gula. Lahap. Ini comberannya mek sak mene-mene iki lur, ora tau akeh aku. Didik-didik ae. Soale yo pakan hijauane yo oke. Iki yo ijo-ijonane sementara iki daun singkong karet lur yang sudah saya layukan. Ya wis lur, info hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.